sukses ya Ji untuk interviewnya nanti. Pak, Haji keterima kerja, Pak. Pak, Haji lulus, Pak. Beda masa, satu rasa. Sukun spesial baru. Kulon kadang muang kau tenang. Kulon bolak balik tu. Lu ngopi umedit. Utak kau serasa sambung. Ya Allah, kok iso. Sale marung. Wes lesu marung. Bareng ngono entek 20.000. Pikirane dhekne entek 10.000. Kok larang kok gak murah. 20.000 mesti 10.000 kok gak murah. Nek ora mangan mati nyawa mergane 20.000 kok larang ngono. Pikiranmu kok ngono. Biasa wong waras kok yo aman kok. Wes kali-kali ana rondo mlarat di warung, mestine 10.000 kok dikental 20.000. Nek pancen niate ngentel alhamdulillah sedekah mek bakule wong bakule wong is Islam nomor loro Gusti cek murah jogone wong kok biayane mok 20.000. Waras kadang-kadang nek opo yo. Lah terus akhire kula mok kancanan. Yo aku ketularan dekne masalah. Yo nek dekne ketularan aku lan aku sing ketularan utek e. Ora prana musibah innalillah. Mulane jare setan iki jenengane Abdi tindak fatwa ngono. Aja ngancani wong limo. Pertama disebut aja ngancani wong merusak utek. Sing merusak utek. Pikiran kita mindset-e iku terus keliru. Paham ya, mulanya sekali-kali gue ngono mau anak itu pakai sing enak, suweneng barang tak satu saya kok iki larang pak, murah nyowo itu gak berat gue pak, kok dikawal di sekolah sing 20.000 sih so repuas murah itu nih, ibu pikirannya mau marah, pikirannya mana, tapi lobok saya kira itu segala nyowo dikawal di lobok itu segala apa ya, sing primer maksud gue sing apa? Buat ini kuyon, tapi tenang. Ini kuyon, aku lagi saya lebih benar di bang seriusmu. Mare ini, nanti kalau ini aku, kalau sering ngandain ibu cucu lo anak lo, di rumah aku kok elek. Perkara ini aku nak bangun rumah mati, aku yo kuat. Tapi ayo do bangun senang kancing nanti. Saya do sewan nanti. Ibu cucu lo tak daftar orang haji, mungkin setahun malah nomor kali tahun malah ini haji. Hasan gitu saja sewan kancing nanti. Perkara ini aku lo sederhana. Tak cilik saya ikut nak sekolah sejino sanggul 5.000, anak pulau nu sanggulnya 5.000, nak sing SMP 10.000. Berarti sak bulan ini biro nak 10.000, pengen tolong pulau dino? 300. Setahun ini biro. Sk 10 awal model rukun ini biro sekal sarolas. Biro kan? Terus 3 juta. Bener? 3 juta. Anak SMP tolong tahun? 9 juta. Anak mulai SD. Biro. Iku ambek umroh larang di BSD SMP. Lah iya mulane wong yo mikir, mulane kula niku sowan Nabi Mbak Hasan ora krana dhuwit kula kathah, ya tak terang ngono. Sesuk bocah iki yo paham. Ya talate. Sebab anakku iso matematika mau. Anakku terang matematika kaya bapak. Pas ora wong dhuwit ra keton nang wis sempat. Jadi nak mikir ngono iku ora ana agama sing berat. Iki hakikate kita sing berat abot ambek nafsu. Bedino mbok rokoki cangkem mbok tukokno kopi iku biayane piro? Nak berat dimaklumi pangeran primer. Sing ora primer. Anda untuk hidup yang enggak primer berbiaya berapa rata-rata satu hari? Go pulsa, go rokok, go ngopi, go jagungan ra jelas. Piro rata-rata biaya mesti? Go sing ra jelas. Ana sulai mung sing merat-merat. Ana ya tetep. Lagu marah atau selera ya Allah suka buka sufro nak robana wah ini kan masih soal robana soal sufro nak no sufro nak untuk ngaji Nabi sayang bi umat dungo supaya untuk diskon robana lah tu akhirna innasina awak jadi dari ngaji Nabi dewe orang orang nanti kaya aku kabeh Nabi umat diwarai nak salah lagi diwarai carane istighfar aku orang umat kurung salah wis dikei penangkali. Terus setiap mulane ngendikane Nabi, "Uti itu azharwan, termasuk apa akhirul faqor. Hadiah terbesar Allah ning aku adalah aku dikei akhir surat faqor." Wong urung salah kok wis dikei penangkali. Salah yaiku kita donga Rabbana la tu'akhidna in nasina. Ya Allah, saya bikin perjanjian sama jenengan. Suatu saat saya lupa atau salah, ampun kei sanksi. Lurung wis. Jadi sing perjanjian sik. Mengane umat Nabi pas salah-salah ya men selamat wae wong amin donga Rabbana la tu'akhidna in nasina awaqtan. Dadi koyo kowe kancanan terus ngomong ngene, setiap saat salah maklumi.
Oke, bagaimana? Lah terus ngendikane Kanjeng Nabi, hebatnya meneh Allah ngendikan maaf. Sampeyan delok teng Sahih Muslim. Ketika Nabi lan umat itu ngomong Rabbana la tu'akhidna inna sina aw akhta. Allah faqala, "Na'am, ya mata turuti." Jadi kita itu urung salah, urung lali, urung terjadi, wis di perjanjian di Allah. Tenang lho Gusti, setiap saat, suatu saat kok kula salah? Sepura lho Gusti. Allah jawab, "Nah, nah, kiai-kiai raro filosofi ini mesti gue tahlilan. Sing tahlilan raro mana nih? Sing kritik yo raro mana nih? Gue inna lillah wa inna ilaihi raji. Mau banter-banteran. No. Lah kali gue nonton ini lo salah makan sepatu alia. Sing kritik, gue mah roh arti tau. Lah gue apa roh ada kritik? Kode raro ada kritik-kritik. Lah jadi gue filosofi ayat itu luar biasa. Mereka diantara nabi gue bangga, syukur mereka dia ya asir surat. Pakoro mergo ana hadiah saka Allah wong urung salah kok Allah wis jawab. Nah. Ya donga iku donga nakalan to Rabbana do pangeran kita la tu akhid ampunnya kei sanksi panjenengan cara kiko ngono aja nakrapi jenengan. Nah ing kita inna sina lamun kapan-kapan lali kita atau kapan-kapan salah kita. Tenan Gusti yo. Niki perjanjian setiap saat kula lali langsung sepuro. Pangeran ngendikan. Nah. Malah kalau nulis kebal kalau nih orang nginti kok pede, gus kok pede terus kayak radit tuh, oh pede jadian lebih pangeran apa enak, terus kadung dijawab apa? Ham, paham ya? Malah nih dah blek gua pede ngawur pada no, dah blek lama gua asli, maksudnya orang krono yang pangeran kalau asli, aku dah blek gua gue dan mereka semua yakin pangeran jawab apa? Ham, istilah tuh hati sore orang bodoh ini dijawab apa? Ham. Dikurawarai ya jogeman kancana wong medit. Mari cara berpikir anda ketularan logika wong. Oke, jadi misalnya kayak marung, sing duwe wong ra duwe. Terus kue mangan, terus kue dikemplang. Terus sang korong pulau ewe dikemplang batang pulau ewe. Asal sing mar, sing duwe wong ra duwe. Lho. Nah, wong suke kan dolim. Wong suke kok ngemplang wong laras. Wong sing kue mbek. Sing duwe warung suke sing. Duwe warung itu dolim. Tapi nak suke kue kayak dikemplang wajah darah ini. Iku anggap aja Gusti Masya Allah sakit mangan, lerong pula ya. Tiga jenengan nyawa kok mau dijogo be duit. Okay. Murah tak larang nyawa dijogo orang pula ya. Murah. Wong nek loro ning ICU yo entek jutaan. Niki mau terima mangan terus ICU. Alhamdulillah. Iku logikane wong lomo. Nek nek kowe medit gak mau. Warung iki kok larang. Muga warung liyane lho piye? Malah pikiran kapan iki mikir berjuang be pangeran nak bantane be bade-bade warung di sing larang di sing apa? Ora. Malah seneng kula be Sayyid Ali Zainal Abidin cekem main karo mesti. Jadi pikirane iku dak pikirane iku penyakit. Dadi sing penyakit ora medit kok sak uteke. Uteke yo napa? Lah nek mulane temen iki ono Isrimil Ahmad napa? Isrimil Ahmad putus hubungan ambek wong sing ah Ahmad, wong sing cara berpikir salah. Menolak tu sohibu likup khihalati wali anak tiba sarroko. Berkuasa adalah saling mencuri mana ni saling mempengaruhi. Jadi kesuain kancar orang medit, sesuai logika menjadi logika wong med. Nah kancar orang lo mau sesuai logikamu logika wong lo. Warwalan riwayat nasab at-Tirmidzi Imam Tirmidzi anik ni amrin sangking ibni amr. Abdullah bin Amr bin Askan sahabat wonten sing Ibnu Umar wonten sing Ibnu napa Amr nah Amr iku Abdullah bin Amr bin As nah sing sito Abdullah bin Umar bin Khattab ana Abdullah mene Abdullah bin Abbas ana Abdullah bin Mas'ud nah mulane niku ilmu hadis disebut al abadilah hadal hadis rawahul abadilah hadis iki diwanto serba Abdullah napa Abdullah bin Mas'ud Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Amr. Jadi sahabat dari ahli hadis agak salah nyebut. Hadal hadis rawahu ala badilah. Hadis ini diwakil bungso. Bungso apa? Abdullah. Menurut agama ya kira-kira itu dolah. Jadi, mulanya karena Abdullah sopo. Ini paling sepuh Abdullah bin Mas'ud. Ini paling senior. Terus untuk sepuh mana Abdullah bin Amr. Sing cilik Abdullah bin Umar, sing cilik meneh Abdullah bin Abbas. Jenis nopo al-abadilah nopo bungso nopo Abdullah. Anak Nabi asal nama Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kau kalah dewa sopan Nabi. Dewa ingin khoslatani mangka natafihi kata berwah syakiron sobir. Khoslatani utawi
keadaan loro, atau tingkah loro. Mandi sapane wong ku kanata iku ana apa khoslatani fihi ing dalem. Kataba mengko nulis su ing man sapa Allah Allah taala ditulis syakiron ing wong sing syukur, sabiron ing wong sing sabar. Ada dua hal yang semua orang yang punya sifat ini maka ditulis Allah dikategorikno syakiron sabir. Wa man disapane wong lam takuna ora ana apa khoslatani fihi ing dalem man. Lam yaktub mengkoran nulis ing man sapa Allah Allah ora ditulis syakiron ing wong sing berstatus syukur wala sabiron ora ditulis wong sing berstatus sabar. Siji man nazara fi dini. Siji wong sing syukur iku wong man wong. Nazara kang ningali sapa man fi dini ing dalam agane man. Ningali ilaman maring wong gua kang teman uga-uga sadure man. Dalam hal ibadah, dalam hal pengetahuan agama delok wong sing sadure. Fakta ada mengko anut sapa man bihi kelan man sing fokohu. Wes. Wong sing bener wong sing dalam hal ibadah delok sak dhuwure. Nek kepengin anut setidaknya ngilangi sifat ujub. Nggih to, misale ke poso mok Senin Kamis delok wong dalail kan pasane kalah akeh. Kuwi iso maca takrib, delok wong iso maca Fathul Wahhab kan ke kalah akeh. Nah kalah akeh, kowe kepengin niru sak dhuwure. Setidaknya itu ngilangi ujub mergo delok wong sing luwe apik di bangku kuwi. Lah tapi nek masalah dunya wa nazara lan ningali sapa wong di dunya ing dalam urusan dunyane wong. Mbok delok ilaman maring wong gua kang ngeteman dina usani sare man. Fahami ta moko muji sapa man Allah ing Allah. Kowe melarat tapi jadi bojo, melarat jadi omah, delok wong sing ngisor jembatan. Ya Allah, kowe ora aku urip ngisor jembatan kaya apa? Alhamdulillah duwe omah. Jadi nama selanjutnya adalah sing sak sanisor. Ono wong koyo kowe ning Indonesia ngoten iki paling neng-nengan BRT kadang-kadang ra ditakoki tonggo. Tapi ke delok ning Syria wong malah saling membantai. Alhamdulillah kok dirasani koyo apa aku nak ditikem. Ditabuki Allah ora kabeh. Mana Indonesia aman, alhamdulillah. Kayak apa kalau kita ngalami kayak di Siri? Mungkin gua nggak sering atau botong-botong tukaran bu, terpilih kades bu tukaran. Ini gua botong seneng pulau, gua penggalan ini ngerasa nih pulau. Ya, alhamdulillah mau ngerasa nih toh. Alhamdulillah sebuti itu. Nah, yo nih Siri aku nggak keting mata ini, gua mau ngerasa nih toh. Apa? Berarti sih ngerasa nih gua pinter milih dosa sing ringan namun. Mau barang ringan, mau anggap berat. Gua aneh-aneh. Jadi botong apa nopo? Ya apa-apa, kena aneh-aneh. Biasa ae urip lha iya. Nek masalah donya delok sak ngisore. Kita ning Indonesia mu paling rasane kok luwe apik timbang saling membunuh. Kowe paling banter mertua sini sik kowe bojo sini luwe apik timbang kowe diusir. Wis ngono ae. Misale ki asil diusir luwe apik timbang metu kok agama ekstrae mau diusir kok mah ora diusir kok Islam. Wis ngono ae kok angel temen ngukumi. Kulo sering di santri. Jan diusir mertuane kuwatir kulo. Wah nangis, apa orang kalau diusir mertua? Orang pangeran tuh, diusir gue buat. Nah yang diusir makhluk, kok susah. Gue oleh ngaji bi, oleh zaman mondok ngaji aku bi, diusir makhluk apa? Diusir pangeran, dah gue lagi apa? Susah. Jadi nak neng gue nih masalah ibadah delok sak dure, neng masalah dure yang delok sak misore. Iku nak gue iso ngelakoni kata bahwa sakiron, sakiron. Nak wis delok donya sak ngisore fahamita moko muji sapa man Allah ing Allah alama ing atase perkara fadhil kang maringi fadhil sapa Allah maringi anugrah sapa Allah ing man di iklan ma alihi ing atase wong liya. Maksudnya dia melihat ada orang di bawahnya masalah finansial terus dene muji pangeran alhamdulillah nasib kula ora nganti teng isor jembatan. Misale sing isor jembatan yo kudu syukur alhamdulillah jek ana atap. Atap kula arang pisan pol. Wis sauni-uni ne sementing ngasil lo su. Rukin marat atap kok kenceng opo atap kok opo? Pol. Yo ora opo sementing mari opo. Nah Pak Presiden iso urip wajar di ketahanan hidup. PNS iso urip wajar mergo di gaji tetap. Ini ra jelas iso urip. Oh ini termasuk keajaiban ciptaanmu ya Allah. Paham ya? Alhamdulillah.
Uang nak isong lakoni ngono kata bahu uang mongko nulis ing man sapa Allah ditulis sakiron yaiku wong sing berstatus syukur ing wong kang dadi syukur sabiron tur wong sing diberstatus napa sabar artine jelas Ibnu Muhammad sabirin Allah seneng wong sing sakirin berarti intine dhewe wali lah yes. Tapi saiki wali ane ini sing kata bahu sakiron sabiron. Saiki wali ane waman disapani wong nadzara ningali sapa man fi dini ing dalam agamane man. Ane agama iku dalam konteks agama. Ilaman maring wong gua kang teman dunau sak ngisore. Nek masalah agama ndelok wong sak ngisore. Salah ana wong poso dalail, ana wong poso Senin Kamis dene ndelok as, sementing zaman akhir Islam. Dene misale Islam tau salat, ndelok iku Islam yo ora salat. Wes pokoke ndelok sak ngisore terus sehingga dene ujug perkarane melihat wong ibadah sing sak ngisore. Tapi wanazara lan ningali sapa man di dunya ing dalam urusan donyane man ilaman maring wong gua kang teman pokoke sak dhuwure wong. Akhire fasifa mongko susah sapa wong alam ing atas perkara fata kang lolos sapa man ing man. Nah masalah donya delok sak dhuwure akhire ngeluh. Jadi masalah ibadah delok sak ngisore akhire ra kepengin kompetisi membenahi ibadahnya. Masalah donya delok sak dhuwure akhire resah mergo dene banyak hal yang tidak dicapai alam fatahu. Nak kelakuane ngene iku lam yaktub ruwah mongko ora nulis wing man sapa Allah ora ditulis sakira ning wong sing tukang syukur wala sabira nan ora wong sing sabar pokoke elek wong kok lakone ngene kok elek eh hadal hadis tegese utawi iki hadis iku jamiun iku hadis sing ngumpulno di jami'i anwalil khairi maring sekabiane pira-pira sifat apa variasi utawa warna-warnane sifat kaapi iki hadis dadi konsep sehingga dia semua kebaikan ada di situ. Iku kita berusaha jadi wong napa sakiron sabira. Wal maqala asabi awal isrun qala syair min fakhril kamil al matsuwi sangka pahar kamil sing dipotong-potong pokoke pahar kamil. Sing bisa nyanyi sebulan ora nyanyi pokoke pahar wis biasa kiye-kiye nyanyi jenenge pahar arut bodho iku ana jenenge ilmu apa arut. Yen kula ngene ate ngaji arut gurune ora iso nyanyi suarane elek murid e ora iso. Angger mulang mangkel. Iku apa ae kitab ngene. Sesuk sak iki dilangi kitab baru perkarane ora iso pekek malah amen nyanyi. Jadi ini mengenai ngaku pondok ngono jadi pelajaran apa? Arut ini pahar tawil, pahar macam-macam, pahar wafir, pahar macam-macam. Yaman di dunia ku istakol, yaman di wong di dunia ku kan kelan dunia ni man. Istakol lah sibuk sepaman, ketunggul sepaman. Wong kok sibuk ngurus dunia, kok horoh, teman-teman nipu, yang mana apa turul amal, ya apa suwene angenan. Wong kok ngurus dunia terus, berarti terjebak turul amal, tertipu golek duit terus, golek dunia terus, sing ora krana Allah Ta'ala, itu tertipu turul amal. Awalam yazal, ana to, nggih bener ya. Ana to ora gingsir-gingsir sapa wong, selalu sapa wong diwas lajeng ing dalam kelalenan. Wong kok lali sangka pangeran hatta jana sehingga parek mimpi sangi man apa ala jalu ajal mati. Lali pangeran nganti mewahe mati sik lali. Padahal al maut uti kematian yakti iku sa teko apa kematian bakdatan hale mendadak. Pas mendadak dijabut pangeran status si hubut dunia. Naudzubillah napa minta muga-muga dijabut pangeran pas kita seneng pangeran. Alhamdulillah disebut apa walladzina amanu mestine asyaddu hubbal lillah. Nek wani iman yo senenge banget lek pengen. Nang wani iman kok senenge banget ambek dunyo. Malah janggal lek konsep pengeran. Kaji itu mahal gini-gini gini. Nek ora kok mbedine ora kok arani mahal kok sing syariat Allah kok arani mahal. Nek wong awam ngomong ngono lah, piye-piye awam kowe aja gemen. Setidaknya mulai hari ini, nggih, dihentikan omongan ini napa mulai hari ini napa dihentikan. Lawal kubur te kuburan sundukul amali iku kota amal manane tabungane amal iku bangkere nggih kuburan isbir sabar sira ala ahwaliha ing atase praharane donya ning donya iku sabar ngalami piye-piye sapa mergo lamo ta ora ana mati iku mujud illa bil ajali kecuali mergo wis jatuh tempo ajali sira manane ngeten donya napa wae sabari kowe ora usah ana ora di dhuwit mati nek ana kerusuhan mati. Wong mati itu berkejati umur entek. Pak Harto orang ngalami Gestapo, ngalami perang sampai macam-macam sampai Belanda. Mati ini orang kena tembak. Kadang bocah cilik dolanan ana puruh nyasar. Mulane Syekh Khalid bin Walid itu mereka putu nangis. Mau nangis, mau nangis sampai.
Kita kok iso habat ya Khalid, anta sayfun min suyufillah, kenapa engkau nangis? Aku itu perang zaman kafir, perang di sini kan terbuka nggak gue pedang. Zaman kafir yo perang terus, zaman Islam yo perang terus. Nganti periode Umar bin Khattab, aku melok buka Baitul Maqdis. Aku kepengen jenenge mati ning bidan perang. Kok saya kijek ning ranjam, perang mati-mati ora ono sing bacok. Terus akhirnya Khalid bin Walid cerita, kabeh kuwi ditakdir. Wong aku bedino perang kok matine ora nganggo perang. Ya artinya ngene, nek ana perang dunya aja mbok anggap sebab kematian ya mergo jatuh tempo ngono lho maksudnya. Paham ya? Nah, yang ada orang itu lorong teman mari mati lah, orang kecelakaan rasa lorong mati. Mana orang lorong dari dokter ini tinggal 2 bulan mati. Kecil 2 bulan dapat suwi, kalau orang sendal lorong langsung pers mati. Apa ke orang kecelakaan lagi? Kadang orang dokter ini orang bulan kas mati, dokter mulai malah mati langsung berkarane tak berani. Dapat cepat kue dokter. Jadi wong ulama di sini nak berpikir gampang. Lah yo nek kancanan wong alim ya biasa berpikir waras. Lah bareng kancanan wong ora bener, uteke melok semper. Elemene wis semper kancanan wong semper. Wah, malah parah. Malah.